Dipersilakan. Shalli ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, randu agung, bersih,
yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pejabat pemerintah baik sipil maupun militer yang hadir malam ini yang sangat saya hormati, wabil khusus Sohibul Hajjah Bapak Hasanuddin SHI MH yang berbahagia. Muka-muka tak dengar no Pak Hasanuddin rezeki ini kata istrinya bertambah, tambah setia. Ini kesusu protes ya. Jamaah Hadroh Arido Ratu Agung yang saya muliakan, segenap panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tahun apa tuh ya? Beti ini aku jadi Dewan Perwakilan Rakyat. Yang berbahagia dan Mas Sound System WNI Sounding, ibu, bapak, jamaah hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah malam ini kita bisa berkumpul di majelis yang mulia, majelis Maulidur Rasul. Di tempat yang mulia ini memenuhi undangan Bapak Hasanuddin sekeluarga. Moga-moga hajati Pak Hasanuddin dikabulkan Allah. Amin. Boleh tak delok mulai melaku teko kono sampai gini, mulai KPT sampai TROP ini apa-apa. Cengijo kono to. Iki ketoke ana hajat sing paling besar ketoke. Nek delok terope abang, karpete abang kabeh. Sepanduke lho ya abang. Wis gak tak ucapno sampean paham dhewe 2024. Bapak sallallahu Muhammad. Barokah ngaji Maulid malam ini mudah-mudahan sing teko ikhlas tak dungano rezeki ning kata. Amin. Barokahe Maulid Nabi sing ikhlas ngaji dalu niki tak dungano sugi kabeh. Amin. Barokahe Maulid Nabi dalu niki sing ikhlas ngaji tak dungano anake saleh lan salihah. Amin. Barokahe ngaji mulutan tak dongakno anake saleh lan salihah bisa berangkat haji Mekah Madinah. Amin. Barokah ngaji dalu niki tak dongakno budal haji Mekah Madinah dan masuk surga. Amin Allahumma amin. Selawatan yo. Dibuka selawat sih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo guys. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo tanpa saya. Sallallahu. Sallallahu alaihi
Anta Samsun, Anta Kedurun, Anta Nurun, Fauka Nurin, Anta Iksiru Wawali, Anta Misbahu Suduri. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Hadirin rahimakumullah, terusi Kanjeng Nabi mengadoma maulidi kuntu safi'an lahu yaumal kiamat. Sopo sing gelem memperingati kelahirane Kanjeng Nabi, maka dia akan mendapatkan pertolongane Gusti Allah. Berarti tiang-tiang panjenengan sedoyo sing teko dalu niki duduno panjenengan sedoyo niki cinta nang Kanjeng. Yo kuwata lho saniki gak seneng mulutan iku kata nggih napa mboten? Halo. Aku nek ngomong halo Bu sampe jawab hai. Ya Pak ya. Bapak iku ngene tok. Ngene tok. Iki sajane iki panitia keliru sing kene iki wedok-wedok menak. Bukan cerdas sih. Nah neng ngaji ngarep kula nang kabeh sebelum kabeh. Yo ngene iki, masa ndasku ngoleh ngene terus pengen gitu. Neng delok kono kan glowing-glowing. Yo kene iki ngilani. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi memperingati kelahirane Kanjeng Nabi niku perintahe Gusti Allah. Apa buktine nek memperingati kelahirane Nabi iku perintahe Gusti Allah? Ana ayate laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh Muhammad, di dalam dirimu itu ada contoh yang baik, ada contoh yang mulia. Yo iki. Iki duduno ayat iki duduno kula lan panjenengan sedaya bahwa memperingati kelahirane Kanjeng Nabi iku perintahe Gusti Allah. Lah saiki kok ana wong ngomong mulutanku bid'ah. Sampe delok nduk TikTok TikTok. Ibu-ibu lah TikTokan sih. Kayae mboten ya saiki ngaji kok bengi wae. Saiki ku nek ngomong enake dhewe. Mulutan bid'ah, terbangan bid'ah. Tahlilan bid'ah. Istighosa bid'ah. Iku berarti gak paham ayat laqad kana lakum niku wau. Mangkane nek ana wong aliran apa ae mlebu randu agung
Nek ngomong mulutan iku bid'ah, tahlilan bid'ah, istighosa bid'ah, terbangan bid'ah. Sampai jawab pak, dengan bahasa wong randu agung, gak usah dalil, sampai kalah. Nek ono kelompok-kelompok Islam, kelompok-kelompok sing mlebu nang randu agung, ngomong mulutan bid'ah, ngomong terbangan bid'ah, sampai jawab, cak. Aku saiki terbangan, sing tak keplaki ku terbangan nih. Jawaban ngono. Aku gak ngeplakin dasmu. Jawaban ngono. Halo. Halo, hai juga. Nek ono wong ngomong tahlilan iku bid'ah, istighosa bid'ah. Jawaban, mau ngono-ngono iku sing gak paham. Halo. Wong tahlilan iku lho donga, istighosah iku yo artine nduk donga. Nang kok saenake udele dhewe ngomong tahlilan ku bid'ah. Wing sampeyan jawab ae ana wong ngono iku. Ben gak kaken cocot. Cak, aku ki tahlilan gawe lambeku dhewe, gak gawe lambemu. Jawab pengunai. Aku kata yang kereketan untuk orang-orang itu. Enggak, temenan. Aku ini tahlilan, cak. Gaya mataku dewe melean sampai dalu. Istighosa yang melean sampai dalu. Gaya mataku dewe. Gak gawe matamu. Semuanya jawab pengunai, jadi dalil kalah. Bik orang-orang itu sampai dalu. Aku ki tahlilan longgo suwe tahlilan longgo suwe dibaan longgo suwe yasinan longgo suwe istighosa gawe bokongku dhewe gak gawe bokongmu aja kakean cok cok mangkel aku ana ngono niku wong Kanjeng Nabi niku lho hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah disambut solawatan, disambut terbangan. Tola al badru ala inna. Lho kok saiki setalan ku aiku khususnya nanti sih semangat gak semua aku sih gak semangat kita mampu no ngebening ini kok. Aku kene ngaji nanti-nanti pas ono mbene iki. Ya ono kopine, ono degane, ono susu soda. Ngene iki ya pati de kobok gak teko-teko. Lho sakti ngene iki tak dongano soge. Tak dungan hajati Pak Hasan hasil. Telung ewu. Udah. Dun. Kopi. Lho kopi ini sentek. Kopi hitam telung ewu. Jahe lima ewu. Yes. Iki paling tuku nang Alfamart. Alfamart sama Indomaret itu kan berhadapan, nggih. Tapi enggak pernah menyatu. Katau sapa-sapaan Alfamart sampai Indomaret iki sampe delok. Bendino tonggoan ae tapi enggak tahu nyoba, nggih. Ya kaya awakmu iku. Awakmu kok Indomaret sampai Alfamart. Tonggoan tapi enggak tahu nyoba, nggih. Tak kandani Pak ya. Kebien ngundang kiai pasti ngombene jahe, betul? Salah aku lho sik enom. Aku lho sik enom kiai sik enom milenial. Mestine iku susu soda. Tau nek tak nangkene susu soda iku. Saeling kok mangliwat kono ana kantin lho kono. Ya susume susu nembak jebongmu. Allahumma sholli ala Muhammad.
boleh apa? Ngaji nek ate jahe, iku kiyaine matek. Nek jahe panas, engko ono mangane, mangane ate rawon pisan. Ono mangane pasan. Biasa kiyai ku lak diundang ku dalu koyo ngene iki, dikeki jahe, mangane rawon. Mangane matek ya kiyai ku. Aku yo gak gelem, gak apa-apa gak hiasan tok gak apa. Kata ombe tapi cinta ombe kopi nito. Wa sallallahu ala Muhammad. Amin. Tetondi gimana? Tahlil. Kanjeng Nabi hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah yang pada saat itu dinamakan Yasrib, disambut terbangan, disambut selawatan. Lo saiki nduk TikTok, nduk Snack, nduk Hello, nduk IG kok ngomong selawatan kubita, berarti dia tidak paham sejarah Islam. Makane kula lan panjenengan sedaya malam ini memperingati kelahiran Nabi itu menunjukkan betapa cinta kita kepada Rasulullah, betul? Cinta kepada Nabi salah satunya yang pertama adalah selalu menyebut-nyebut kanjeng Nabi. Nyebut kanjeng Nabi ku ya nopo? Muhammad, Muhammad ya ngono ta? Yo ga. Nyebut kanjeng Nabi iku maca selawat. Terus kanjeng Nabi aulan nas biyaumil kiamah. Aksaruhum sholatan alaiyah. Besok di hari kiamat, yang paling dekat dengan Rasulullah bukan istrinya, bukan anaknya, bukan keluarganya, bukan tetangganya, tapi sing cedek ambek kanjeng Nabi di hari kiamat adalah wong sing ngakeh-ngakeh maca sholat. Luar biasa. Itulah kelebihannya Rasulullah di hari kiamat mementingkan umatnya. Sing disebut umati, umati maksudnya ku apa? Sing ngake-ngake no solawat. Besok paling cedek ambek kanjeng Nabi. Yang kedua, kalau kita mengaku cinta kanjeng Nabi, mengaku sayang nang Nabi, kita harus mencontoh perbuatannya Nabi. Apa yang dilakukan Nabi, kita lakukan. Itu tanda cinta kepada Nabi. Yuk kita saja, kalau punya idola artis, pasti kita kenal lagu-lagunya. Betul? Yuk. Sama kalau kita cinta kepada Nabi, apapun yang dilakukan Nabi pasti kita ikuti contoh. Kanjeng Nabi niku idza laqitahu fasallim alaihi. Ketika ketemu teman, ucapkan salam. Iku Nabi sing ngomong. Wong lanang ketemu wong lanang, ucapkan salam. Wong wedok ketemu wong wedok, ucapkan salam. Wong lanang ketemu wong wedok, ucapkan salam. Wong wedok ketemu wong lanang, ucapkan salam. Sebab apa? Ucapan salam itu adalah doa. Assalamualaikum, semoga keselamatan bagimu. Nabi, Nabi ngomong-ngono, idza laqitahu fasallim alaihi. Kalau ketemu teman, ketemu saudara, ketemu tetangga, ucapkan salam. Nah saiki ngomong salam itu barang sing langka, betul? Iya, konco ketemu konco wis gak ngucapno salam. Wong lanang ketemu wong lanang ning nang embong. Halo, Bos. Wong wedok ketemu wong wedok. Halo, Besti. Wong lanang ketemu wong lanang. Halo guys. Betul? Langka. Jarene nyonto kanjeng Nabi.
katanya mencontoh Nabi sehingga malam ini kita peringati kelahirannya. Maaf, saya tadi sebelum datang ke sini ngopi ndok kono. Ya iya dijemput panitia ngopi ndok kono sebelah McD ya. Ono wisata kuliner sebelah bundaran GKB. Saya ngopi di situ. Saya ngopi, datanglah anak muda rambutnya kuning sebelah saya. Longgo nang sebelahku. Mari ono koncone nututi kumandu kono. Nyopo koncone? Halo wedus ngun. Gak ngerti nih sebelah ikon kaya kondang padahal batin ku mah ngomong ini jancok ya kaya kondang dadah nol sing kiki mangsing sebelah aku langsung balas obat dusi kumon padahal ngesek ya Allah Karim ini emangnya kebun binatang jari ini nyontoh Kanjeng Nabi nek nyontoh Kanjeng Nabi apa sing dilakoni Kanjeng Nabi ya kudu dicontoh katanya cinta nggih Bu nggih nggih siji mane Kanjeng Nabi niku maaf ya Pak ya kalau memanggil istrinya romantis iya Rasulullah nek nyeluk bojone sing wedok ya Humaira wahai pipimu yang kemerah-merah romantis yo. Saiki sampean memperingati kelahiran Nabi sampe nek nyeluk bojone ngono ta mbel lah lho bojomu dhewe ngomong mbel tapi meskipun kita cinta nang Nabi bukan berarti kita mencontoh segitu-gitunya juga contoh kenapa sih Rasulullah itu nek nyeluk bojone ya Humaira pakai bahasa Arab ya Humaira nyeluk Khadijah ya Humaira karena Rasulullah itu lahirnya di Mekah pakai bahasa Arab. Nah kita jangan doa-doa agung sing lanang-lanang nyeluk sing wedok mulai ngaji teko bahasan mari ngono mule nang omahe nyeluk sing wedok. Iya Humaira. Wedi wak bojomu. Sampe ku gendeng ta, Pak. Teko ngaji nyeluk aku ya Humaira. Yo gak begitu juga nyuntuk Kanjeng Nabi. Local wisdom. Ngerti local wisdom? Bukan tuh aku yang ngerti local wisdom. Local wisdom itu disesuaikan adat istiadat. Kita ini Islam tidak harus Arab, betul? Nyontoh Kanjeng Nabi itu tidak harus mengikuti Arabnya. Islam bukan Arab. Kita Islam Indonesia. Islam randu agum. Ya memang Kanjeng Nabi nek nyeluk bojone. Ya Humaira. Ya kita ya enggak demikian. Kita randu agum itu gaya. Makanya Kanjeng Nabi nek nyeluk bojone. Ya Sayyidatina Khadijah. Khadijah nyeluk bojone Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Sayyidi ku nek ndok kene ku cak. Halo. Halo. Panjenengan ngene nek ngaji ndung arep lanang wis ngene iki. Ilane yo. Jawab elok kau. Aku wis bengok ngene tok. Sajane iki mang cici loro telu papat lima enam kayak wedok-wedok nu enak ini sing ayu sisa nah, mau saya rendah sing ini tempat loh saya tuh oh mata saya gitu nas ya saya datina ikum mbak de nendok ini randu aku sampai ngejo kaget ah ono uang titi-titi jenggote dowo diceluk saya ngejo kaget gak mesti sing jenggote dawa pakai jubah ngene iki setan bae iya. Kadang awak dhewe kaget, kagetisasi kok. Ya kagetisasi awak dhewe iku. Awak dhewe iki slamet teko pandemi ya wis alhamdulillah ya. Nggih, aku wis gak payu rong taun saiki iki. Balas dendam iki. Nangane gak tau digawe rong taun ngotot enak iki. Wis balas dendam iki. Kanjeng Nabi lahirnya di Mekah pakai bahasa Arab nek nyeluk sing wedok
ya Sayyidatina Khadijah. Khadijah nyeluk Rasulullah, ya Sayyidi ya Rasulullah. Terus sampean ngono ta, Pak? Aku nyontoh Kanjeng Nabi, mulai teko pengajian nyeluk sing wedok, ya Sayyidatina. Langsung, Pak, bojomu kaget awakmu di apa keplak ambek sotil, Pak. Ya ndak begitu juga, local wisdom disesuaikan bahasanya, disesuaikan dengan randu agung. Sing lanang nyeluk sing wedok, di sing wedok iki nyeluk sing lanang, Mas, ngono ae. Kok saiki gaya. Randu agung lho gaya, sing lanang nyeluk sing wedok, mama. Mbela. Sing wedok nyeluk sing lanang papa. Papa nang di dodolan nang pasar Gresik enak. Papa nang di ngarit nang sawah. Aku ki nang tanggoku sing lanang nyeluk sing wedok mama. Sing wedok nyeluk sing apa? Nyeluk sing lanang papa. Iku gegeteng kupingku. Nyeluk mama papa itu nyambut gaya petrokimia nggak pantas, halo. Untuk telan bakso, mama baksonya sudah disiapkan dah. Maju raimu ini. Untuk telan pentol, mama pentolnya sudah siap. Papa mau berangkat. Ngilang. Sumpah dilani aku ngono iku. Aku gak kiai kok tak jejeg wong iku. Iya kupingku lu dilani. Kita ini biasa-biasa saja. Halo. Rumah tangga yang bahagia itu tidak harus dengan panggilan yang romantis, betul? Betul, sampai delok Lesti sampai bilang. Nonton toh? Sampean kenal Lesti ta? Iya. Randu Agung kenal Lesti. Do TV paling iya. Bapak-bapak iki kenal Bilar ta? Ya pantes Pak nek awakmu gak kenal. Lesti Bilar iku ya kaya, sugih, nggih napa nggih? Rumah tangganya berantakan, kekerasan dalam rumah tangga, betul? Sing lanang ganteng, sing wedok ya ayu. Tapi gak jaminan bahagia. Halo. Saya bisa menyimpulkan rumah tangga yang bahagia tidak harus kaya. Karena kaya tidak menjamin kehidupan rumah tangga bahagia, betul? Omae apik, mobile apik, rumah tangga gak jaminan bahagia, betul? Tapi rumah tangga yang bahagia itu ya iku mang kuncine nduk hati. Innal ghina ghina nafsi. Sesungguhnya yang dinamakan kekayaan adalah kekayaan hati. Sing lanang jujur, sing wedok ya setia. Itu kuncinya, betul? Kebahagiaan tidak diukur dengan harta. Kebahagiaan rumah tangga tidak diukur dengan tampan dan cantik. Tapi hati si suami dan istri tidak bohong satu dengan yang lain. Tapi jujur, kesetiaan itulah dan dilandasi iman nang Gusti Allah. Ya karena apa? Kabeh ku landasane iman nang Gusti Allah. Ya kadang awak dhewe iki mentang-mentang sugih nganggep usahae dhewe. Nggih napa nggih? Boten. Kita bisa kaya, sehat wal afiat, soge, dikei soge, sengei soge iku Gusti Allah. Sampe jawab Pak, sengei soge iku Gusti Allah. Sengei sehat iku Gusti Allah. Rezeki tidak hanya uang. Jawab pasti banget apa? Aku ingat tentang kau ngebengok. Rezeki tidak hanya uang. Jadi sopo rezeki itu uang.
sehat walafiat, rezeki. Duwe tonggo api, rezeki. Duwe tonggo api, rezeki. Duwe konco api, ngajak nang keapian, ngajak ke pengajian juga rezeki. Ya iya loh. Sampean hidupnya bahagia misalnya. Suge sampean suge, omahe api, mobile api, duwe tonggo nyocot enak apa gak? Gak enak. Meskipun gak enak sampean tetep atine ngomong alhamdulillah. Ya iya lho. Wong kunci bahagia itu ada tiga. Sing pertama kolban syakuro, hatinya selalu syukur nang Gusti Allah. Titik-titik kudu ngomong alhamdulillah. Uang nek titik-titik gelem maca alhamdulillah, hidupnya akan bahagia. Ana tangga sugi lambene ngomong alhamdulillah. Pasti bahagia. Ana tangga tuku mobil api lambene ngomong alhamdulillah. Ana tangga omahe ditingkat lambene ngomong alhamdulillah. Uang nek gelem maca alhamdulillah, titik-titik alhamdulillah, hidupnya bakal bahagia. Betul? Tapi sebaliknya, kalau hatinya sudah rusak, hatine wis ketutup ambek kebencian. Ana tangga sugih wis ka alhamdulillah, dirasani. Lah iya cak. Tangga sebelah iku lho kok sugih omahe api. Tingkat. Ya toyolmu iku. Kesusu ae. Ya paling iku bae sing nyocet iku. Ana tangga tuku mobil atine panas. Ana tangga tuku kulkas awake panas. Akhirnya mlebu rumah sakit Ibnu Sina. Nek wis mlebu opname nang rumah sakit Ibnu Sina, sak randu agung kok ana sing ngunjungi kecuali ku mang sing dirasani Pak Haji Hasanuddin. Akhirnya Haji Hasanuddin nang rumah sakit Ibnu Sina ngunjungi mang sing rasane ku mang. Nang rumah sakit Ibnu Sina, tok-tok assalamualaikum, waalaikumsalam, dibuka kamar. Loh, Pak Haji Hasanuddin teko ndi ya iki mang jalan-jalan nang Icon Mall. Terus mampir nang Ibnu Sina. Ana apa ji? Ya mampir jarene tangga-tangga awakmu loro apa? Kopi tegak. Awakku panas. Ya awake panas kok opname. Embon apa ya? Ya tak kandhani. Aku mari bangun omah, mari tuku mobil Alphard, mari tuku bis mate. Ya iku wong ati nek rusak ya koyo ngene iku. Gak tau syukur nang Gusti Allah. Ana tangga nyocet wis alhamdulillah, gak ate tuku radio. Ana bojo lemu alhamdulillah empu. Sonae, ana bojo kurus alhamdulillah gak nukokno kain ate. Bener to? Guyu wae iki. Wa masyaallah ala Muhammad. Amin. Wis ngonoe. Alhamdulillah, pasti bahagia. Sing kedua, rumah tanggane bahagia. Lisanan dzikiron. Lisane selalu dzikir nang Allah, dikae dzikir nang Allah, eling nang Gusti Allah. Wong nek gelem ngono, titik-titik eling nang Allah, hidupnya bahagia. Yo iya. Contoh delok langit, isu-isu sampai metu omah, delok langit sampai mojo subhanallah. Delok gunung subhanallah. Ana tangga kena musibah loro, lambene ngomong inna lillah. Jange mangan mojo donga, Allahumma barik lana fima rozaktana wa qina adzabanna. Jange ngombe ya ngono, mojo donga kaya ngene. Ya tak pilih kopi ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima.
praktek. Jadi ngono, nek kepengin bahagia iku lisanan dakiran. Lisane selalu dikir nang Gusti Allah. Uang iku nek gelem eling nang Allah, titik-titik eling nang Gusti Allah, pasti dia bahagia. Ya iya. Gak ono iri hati, gak ono penyakit-penyakit teko. Wong penyakit itu bukan karena makanan, minuman, betul? Betul? Penyakit itu bukan karena makan sate, bukan jare sapa. Makan sate ku enak. Nek ono wong ngomong mangan sate ku kolesterol, iku gak ape sate niku dipangan dhewe. Yen apa nggih? Ya iya lho, nek wong ku punya prinsip selalu lisane zikir nang Allah, atine selalu alhamdulillah, lisane yo alhamdulillah. Penyakit juga gak teko, wedi dhewe. Ya iya, aku mangan ngombe kopi yo enak. Susu soda yo enak, ana apel anggur ngene iki yo enak, jeruk yo enak. Yo tak sebutno sawangane gak disebutno. Kaono penyakit-penyakit teko iku? Dari sapa? Makan sate kambing kolesterol. Kok mangan durian jarene setro. Dari sapa? Kabeh iku durane dipangan kancamu dhewe. Makanan penyakit itu bukan karena makanan minuman tapi atine wis rusak itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor telu, nek kepengin bahagia terus Kanjeng Nabi, wabadanan ala balain sobiron. Kalau kita ditimpa musibah, ditimpa ujian, sobiron kudu sabar nang Gusti Allah. Sopo sepak sing gak diuji ambe Allah. Jangankan kita manusia biasa, Rasulullah Nabi dan Rasul itu lo diuji ambe Allah. Gini apa nggih? Nabi Adam, ayo Nabi Adam dimasukkan surga, berbuat dosa, mangan buah kelbi, ditekno tekan swarga. Akhire tobat, maca donga robbana dzalamna anfusana wa ilam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Diterima tobat. Nabi Yunus yang ngono diuji ambe Allah. Mangkane sapa sing gak diuji ambe Allah? Kabeh lo diuji, jangankan kita, Nabi dan Rasul diuji. Nabi Ibrahim, Nabi Yunus mang yang ngono dipangan iwak paus. Nabi Yusuf dicemplungno dulure dhewe, dimasukkan ke sumur sama saudara-saudara kandungnya. Sama Nabi Ayub alaihissalam dikai penyakit kulit. Nabi Ibrahim yo diobong. Duh. Bahkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati malam ini juga diuji ambek Gusti Allah. Dengan apa? Pamannya tidak mau masuk Islam. Diuji Nabi dan Rasul aja diuji, apalagi kita. Contoh buka warung kopi gak payu, buka butik gak payu, buka bengkel gak payu, terbangan iki yo gak payu, rong tahun padha mbak aku. Ya iya, iku jenenge ujian. Terus Gusti Allah, sopo ini diuji ambil Allah, dikei penyakit, dikei ujian yang bertubi-tubi, dikei musibah, pasti derajate akan diangkat ambil Allah. Fa'inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya setelah ujian, setelah musibah, setelah kemiskinan, setelah kesusahan, pasti dikei bahagia. Cuma kadang menungso niku nggone ngersu kula niku. Makane sabar mawon. Wong kula yo diuji, dadi kiai yo diuji, diuji panitia, panitia pengajian. Sama saya juga yo diuji, Pak. Sampai buka warung kopi, buka
butik gak payu, buka toko gak payu. Sama saya juga diuji, jadi kiai yo diuji. Sopo sing nguji aku? Panitia pengajian. Tahu diundang nang ndi? Sidoarjo. Gedangan, yo masjid gede pinggir dalan iki, tengen dalan. Masjid e kok gede. Sepanduke tahun 2019 peringatan Maulid Nabi. Sepanduke ditulis kok gede. Pandai ku peti, ono foto ni, cuma iki kau nak foto ni, kau peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam oleh Dr. Kiai Muhammad Sotik MSI, jeneng kau nak tanggung, kau nak bisa. Mending iki mangan nak foto ni, ambek jenengi Pak Hasanuddin, bes ngono, mari ngono, dosen UIN Sunan Ampel Surabaya, DAI JTV TV 9 ditoles ketik-ketik, aku mudun mobil. Tanganku lho dicium balak-balik ngene ambek jamaah. Cuma aku mang nang kene kon sing salaman ambek aku. Nasib. Dene wong kuwi aku metit-metit. Mari ngono aku ngaji, sakwise ngaji aku mulai numpak mobil amplope lho lali. Ujian itu. Ya ya ujian. Aku ya tahu ngalami ngono, gak sampean tok. Sampai buka toko gak payu sabar. Aku yang ngono diundang ngaji amplop lali. Sabar. Apa aku gak iso bengok? Ya iso bengok. Nduk mobil lah iso sih. Kocok tak buka kan aku iso bengok. Eh panitia, amplop ndi kan ngono. Ya cuma gengsi ae aku. Aku ngomong ini iki cerita supaya gak lali engko. Bisa ngomong ngene kan lali po tambah gedangan ya kebacot. Aku mulai toto omah jam telu isu. Garasi dibuka no bojoku. Mobil tak lebok no lo. Mari no bojoku tak penuh. Nanti ini mulai aku nyocot tok keto itu no duit. Ya kok sampai mulai toto handu aku ini mata duitan kabe. Om bojoku lo bojone kiai ngono. Pak nanti amplope ngono toto omah. Tak jawab. Ngapunten bu lali. Lo lali apa nih sih pak? Lali kok terus ya apa? Nah terus saya memang gak bengok panitia, ya gengsi loh bengok. Masuk kiai bengok-bengok, kocok mobil tak buka. Hehehe, lali ya, aku lebih masuk ngono. Ya gengsi lah, tak jaga martabatku. Padahal hatiku ya jengkel hancur. Mari ngono, bojoku tak jawab. Santai aja bu, santai. Rezeku minallah, rezekiku teko Gusti. Allah gak teko panitia. Wah rezeki wis dijamin ambek Gusti Allah. Quran surat Hud ayat 6. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Rezekine menungso kuwi wis dijamin ambek Gusti Allah. Wis gak usah protes. Tak ngono bojoku. Wong bojoku ya wong santri, nrimo, gak nyocot kaya awakmu. Mari men tak jak sembahyang subuh jamaah. Dadak no mari sembahyang subuh. Himpun kumuni panitian gedangan. Loh, iki lak mabengi sing panitia. Aku yo gayae pura-pura kan. Ya tak terima. Waalaikumsalam. Wonten apa Pak Kaji? Ngapunten Pak Kaji. Pak Kaji Sotik ngapunten. Saya atas nama takmir masjid dan atas nama semua panitia peringatan Maulid Nabi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tak jawab. Wonten apa Pak Kaji? Lho, amplope lali ya Pak Kaji. Ngapunten nggih, karena teman-teman itu panitia sibuk, sibuk teropnya, sibuk sound system, sibuk kursi, sibuk konsumsi sampai amplope lali. Tak jawab. Gak apa-apa, gayaku ngono padahal TV yang gruntel. Gak apa-apa Pak Kaji, gak apa-apa lali, gak apa-apa kok. Lho, mboten. Sherlock, Sherlock aja Pak Kaji, Sherlock. Ngono. Maksudnya Sherlock aku mau silaturahim. Zaman saya kira ngono sih. Senengan ya Sherlock, Sherlock ngono. Mundang kiai lah WA sih. Ngene opo nggih? Padha kabeh ngono kok saiki. Siji ambek biyen nek ngundang kiai ku teko nang omahe kiai nggawa gula, nggawa kopi saiki kopi nentek kabeh. Mundang kiai lewat WA mangane sing mlebu swarga WA-e ngono. Aku sampai bingung saiki opo bedane Gojek ambek kiai padha. Pesen yo lewat WA kabeh. Wa masyaallah Muhammad. Akhire panitia iku teko isa iku.
Mari sembahyang isa teko. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tak suguhi jahe, kopi, aku wang ngono, mbek buah-buahan. Monggo. Akhirnya apa? Takmir masjid ngomong, Pak Kaji, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya selaku panitia atas nama panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau teman-teman itu saking sibuknya di acara tadi malam itu sampai amplop lagi kapopo Pak kapopo. Wong mboten ini titipan dari panitia. Loh, wong sabar ngono, Pak. Amplop lali dikekno sampai nang omah, Pak. Akhirnya supire takbir masjid mlebu mobile gowo parcelku putih. Deloken wong sabar iku. Amplop lali dibalekno ditambahi parcel. Yo kene yo ngono ta Pak Sanuti. Tak delok jamaah iku wedi ngene kan. Dan iya kiai ini dua kali lipat paling. Ya ya semakin besar berkate, semakin hasil hajati Pak Hasanuddin. Ya kepengin 2024 nang berkate cilik ya. Mohon maaf. Allahumma sholli ala Muhammad. Sumpah aku ngomong ini gak dipesen nih Pak. Wallahi gak. Cuma aku mencuriga kok apa kabeh ngono. Nah iku. Ini pengalaman dong gedangan. Cerita aku ini cerita Pak. Maksudnya sabar ini malu. Sabar hidup. Hidup itu kuncinya dua. Nek dikei rezeki ambek Gusti Allah kudu syukur. Dikei musibah kudu sabar. Pasti iku tok kuncine hidup kok. Pengalaman meneh ngaji nang deket Lamongan. Nuzulul Quran terakhir 2019 sebelum pandemi. Saya diundang Nuzulul Quran sepanduke yo gedhe koyo gedangan. Mending gono fotoku, nduk ono gedangan ono fotone lali amplope. Nduk deket yo ono fotoku yo kuwete keliru amplope. Mending gono foto tetapi amplope gedhe ngono. Nduk deket yo ono aku diundang Nuzulul Quran. Sepanduke gedhe fotone gedhe ditulis peringatan Nuzulul Quran. Oleh Dr. Haji Muhammad Shodiq Kesaki MSI, dosen UIN Sunan Ampel Surabaya, DAI JTW TV 9. Mode mobil itu disalami oleh orang sepanduke. Mari ngono mulai ngaji. Tak delok ya dikai amplop aku dikai amplop memang. Tapi tak delok amplope kanan atas keliru. Tak wajah lo pembaca ayat suci Al-Quran. Alamat. Alamat pembaca ayat suci Al-Qur'an yo 300.000. Ya sabar, masa aku bengok, aku lho iso bengok. Nek aku dadi wong gak sabar kiai kan tak bengok iso. Nek mobil tak bengok tak buka kocoku iso cacat gak keliru ta iki. Aku ya iso tapi yo gak. Aku duwe ilmune, aku punya ilmu, ilmu sabar. Uang iku nek sabar dikei dibales wis awet 2 kali lipat, 10 kali lipat. Akhire toto omas yo subuh padha mari ngono bojoku ngomong ya apa Pak lali mana tak amplopi gak sab ngono gak lali panitia cuma keliru ya keliru apane yo bojoku yo nyocep Pak pemane bojone sampean iki bojone kiai kok ngono pemane bojoku ngene iki bojoku ngomong endi amplopi lali mana tak panit gak iki amplopi cuma keliru keliru ya apa sih. Jadi orang tulisannya korik ini, ini salamat Pak. Akhirnya tak jawab, Bu, rezeku minawar. Rezeki ku teko Gusti, Allah gak teko panitia. Ya bener, sobat panitia telepon deket itu. Wakaji ngapunten, panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau amplopi keliru. Sajane ku nang korik, sing korik nang jenengan. Gak apa-apa, tak balik no, aku gak yang ngono malah. Kaya rek tak balekno ta Pak Kaji. Ya gak usah wis. Habis isak nang omah, mari nang omah tak jawab kali Pak Kaji niki amplop sing keliru. Mboten-mboten kanggo Pak Kaji niki. Niki salame teko panitia lho. Wong sabar iku ngono. Amplop keliru tak balekno gak gelem dikon ngepek ditambahi maneh. Mari ngono supire nggawa parcel kuwete. Alhamdulillah wong sabar. Mangkane sabar niku penting. Halo. Wong kadang awak dhewe iki gak krasa dikeki nikmat sing uwake tapi gak krasa. Dikeki ujian titik gerundel nang Gusti Allah padahal deloken
wa ing taudu nikmatawahi latu suwa. Nek awak dhewe ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah, akeh gak iso diitung. Contoh, sampeyan iso lungo enak. Nikmat apa mboten? Sampeyan iso melu pengajian, moto iso ndelok, kupinge sik enak, sehat wal afiat. Iki lho nikmat sing luar biasa. Kadang awak dhewe iki dikeki musibah titik angel sulo. Kita pun ke? Apakah tidak boleh angel sulo? Boleh dari sopo. Innal insana, sesungguhnya manusia itu diciptakan karena keluh kesah. Ya tidak apa-apa. Pancen iku sifatnya menungso. Tapi keluh kesahnya beda. Contohnya, ini ada konco rajin ibadah awak dhewe ya. Kudu melu ibadah. Lah yo rek koncoku iku wis tuwa ae kok ibadahe yo mempeng iku yo tangga bendina jamaah nang masjid. Aku yo kudu jamaah nang masjid. Iku rusuh sing apik. Gak terus digawe rejeki akeh, digawe musibah titik ae. Ya Allah, panjenengan iki gak adil ya Allah, gak adil. Saiki aku digawe penyakit koyo ngene. Iku jenenge ngersu. Santai mawon, rezeki wis dijamin ambek Gusti Allah. Gusti Allah ku gampang kok. Jangankan satu menit, satu detik ku lho. Nek Gusti Allah ngangkat derajate menungso, iso sing melarat disugino ambek Gusti Allah, betul? Betul? Uang sing miskin disugino Allah sak detik. Sing apa? Sing angel nyambut gawe ne digampang lo ambek Gusti Allah gampang. Innama amruhu ida aroda syai'an ayakula lahu kun fayakun. Santai mawon. Gusti Allah nek ngangkat derajate menungso sak detik. Contoh wong Banyuwangi. Halo. Wong Banyuwangi lho. Sak detik tok diangkat derajate Gusti Allah. Miskin gak duwe apa-apa. Saiki diangkat derajate ambek Gusti Allah. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Bojomu iki setiktokan. Tak oya oyo ora mampu sakuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Pak Hasanuddin. Ya tak sebut nek amplope gedhe rek. Wong nyanyi koyo ngono, mulai miskin diangkat derajat Gusti Allah. Nyanyi ngono kok aku lah iso. Aku lah iso iki mang. Tapi iku lho. Mulai miskin ngamen nang pasar Banyuwangi. Diangkat derajate Gusti Allah, diundang bupati awale. Mari ngono diundang nang apa? Artis-artis nasional kepengen duet. Habis itu diundang 17 Agustus sampai Jokowi. Saiki piro bayarane? 300 juta. Ya saiki aku mah ngomong nyanyi koyo ngono, lho. 1 juta wis lumayan. Aku lho gak nyanyi tok ya dalil lho. Nek sik iku mang fare lak yo nyanyi tok. Gusti Allah iku gampang nek nek ngangkat derajate manungsa iku gampang Gusti Allah iku. Sing suke ya dimlaratno Gusti Allah yo ono. Boleh gak tau usuk tok nang Allah. Dikai suke gak gelem sedako. Dimiskin nang mbek Gusti Allah. Wong dikai suge gak gelem sedako. Dikai sehat gak gelem nang masjid. Ya dikai musibah ilingo. Musibah itu tegurane Gusti Allah. Awak dhewe dikai sakit om nama nang Ibnu Sina. Itu peringatan menghilangi dosa-dosa kita yang tidak kita sengaja. Makanya Kanjeng Nabi Masya Allah luar biasa. Apapun yang beliau lakukan, contoh ya, contoh Kanjeng Nabi ku nek bendino nek ndok omahe gawe jubah koyo aku ngene lho. Koyo aku. Bajune Kanjeng Nabi ku jubah. Polahe sunnah.
Lapo Kanjeng Nabi kok gak jubah? Oleh untuk Saudi, Saudi ku panas. Nek gak jubah, apa jubah kan enak. Anginnya melebut ke konisor. Terus apa awak dewe yang mengaku cinta nang Nabi terus bendino untuk randu aku gawe jubah? Yo gak ngono. Iki kemenye. Aku lo nyuntuk Kanjeng Nabi untuk randu aku gaya ngono. Aku lo nyuntuk apa Kanjeng Nabi bendino gawe jubah gilani. Wis gawe jubah nang ikon mall helman bisa. Yo gak cocok jubah iku kanggo ngaji, kanggo salat. Ya sing paling nemen kok jubahan menek kelopo yo manukmu ketok. Nyontoh Kanjeng Nabi kok ya enggak harus begitu juga. Contoh meneh. Kanjeng Nabi ku jenggoten. Jenggot iku sunah. Kenapa? Wong Saudi, Arabia, Mekah, Madinah, Yaman, Turki, tonggo-tonggoe, Mesir, Dubai, jenggote ku api-api. Rewoke ku api-api tebel-tebel. Makane nek disisir kuwi nang ngene. Awakmu jenggote telu karo gaya. Wong jenggot telu ngaku sunah Kanjeng Nabi yo ngilani mangan soto yo kantil nang soto meneh. Iki gaya-gaya ta. Nanti gak tau ngerti, gak tau ngaji mulutan iku. Halo. Kanjeng Nabi nek mangan gak gawe sendok, gawe jari tiga. Pole apa? Sing dipangan kurma, ngombene susu. Lho. Awakmu ngono ta? Kapan marine pemane mangan soto ngono ta? Ya panas. Nyontoh Kanjeng Nabi ku gak harus Mekah Medina mengikuti local wisdom Randu Agung. Halo. Katong jengkelno wong kene iku. Mar ngono buaya gawe celana cingkrang, debuk sampe dengkul. Jarene Kanjeng Nabi. Jare sapa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi gak tau gawe celana, gawe jubah. Ngene nek ngomong ki celana sing apik sampe dengkul ya awakmu gak iso tuku sing dawa. Kanthi dhuwit paling gak iso tuku kain dawa awakmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mana Kanjeng Nabi? Lho, akeh niku. Kanjeng Nabi niku nek sembahyang ya, nek sembahyang iku gak gawe apa? Biyen Masjid Nabawi, Masjid Kuba gak keramikan tanah. Makane saiki kabeh ngomong ngono sik. Eh awakmu sembahyang nang Masjid Agung Gresik, Masjid Jami Gresik. Bid'ah. Lha apa bid'ah? Keramikan granitan iku wong gak paham. Coba wong Randu Agung sembahyang Masjid Agung kene gesik, dadakno gak keramikan. Ya mulai kabeh. Kenapa nggih? Wong jaman saiki apa meneh? Biyen Kanjeng Nabi wong ngomong-ngomong ngene iku ngomong. Apa nek ngaji gawe mik bid'ah? Rumong sopo? Aku ado-ado ngaji nang kene gono mik ya mulai. Kenapa nggih? Wong sing ngomong bid'ah lho nek ngaji nduk TikTok ya gawe mik. Kenapa nggih? Wong mobil ya tak delok api-api wong ngono iku. Tapi kenyataannya selalu membid'ahkan. Itu kesalahannya karena dia tidak paham bahwa Islam itu bukan Arab. Kita adalah Islam Indonesia. Muga-muga aku kepengin suwe ngaji iki. Aku diberkati lu mambu. Cukup ya? Muga-muga sing ikhlas ngaji dalu niki tak dongakno duwe akeh. Sehat wal afiat, bisa berangkat haji Mekah Madinah, anaknya soleh dan solihah, dan kita sama-sama masuk surga dan mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hajatnya Pak Hasanuddin sekeluarga. Muga-muga dikabulno ambek Gusti Allah. Amin Allahumma amin, dan hajati panjenengan sedaya dikabulno ambek Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim
wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima uhliqa wal khatimi lima sabaqa nasyurul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa huma salli salatan tunji nabiya min jami'il awali wal afat wa takbila nabiya jami'al hajat wa tutahhir nabiya min jami'i sayat wa tarfa'u nabiya indaka alat darajat wa tubalu nabiya aksal uyat min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbi habli minas sholihin bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin Rabbana dalamna anfusana wa ilam taufir lana wa tarhamna lana kunanna minal khasirin Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wa Madinah wa Arafah bisafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ya muyassir yassir wa ya mudabbir dabbir wa ya musahil sahil sahil alina kulasi bijayul basirin nadir Rabbana sahil umurna wa hasil maqasidana wa balighna ilaika ya Allah hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha maulaya salli wa salim daiman alal habibika khairul khalqi kullihim huwal habib berjasa fa'atuhum ikulliyaw liminal awali muktahim ya rabbibir balimakob wawfir lana mamadaya wasi'al karamin mohon maaf yang sebesar-besarnya wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.